Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki bersama Anan ya. Ki wis teko nggone Cynthia. Ki sapa? Heh? Bar kondi. Ayo wis geger kon marani terus guys, aku ki asline gak penak yo. Mosok wis omah-omah. Yo. Iya, cok ngene lho iki. Astagfirullah. Iya, yo iki wis omah-omah ngono lho, mosok ki bedina dolan ning tuwung terus gak penak karo maratuamu. Dewe-dewe banget. Loh. Lah aku mung kan gemeter dong dhewe aku ya mau isen aku. Lah isen nyapa? Gemeter dhewe lho. Asline aku wegah yo. Dalane lho welek, guys. Malah nemen jembri wong dalane. Sumpah nemen, guys, dalane ora kaya ndek ingi kae. Mbok kok jejal nak kon marani Mbak Putri lah aku yo ngono ah. Wis mbok resiki purung. Aku mulih tebang tak ampiri jare. Lah resik-resik sik oh. Aku sing anu Masak apa? masak. Astagfirullahaladzim. Tahu ndek sore tak nggo sarapan karo Cynthia. Ya wis 100, Prong. Wis ra wong ki punah kaya ketek turune kok. Nek tak ngono tok. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ayo kita review mlebu. Dek, mlebu dek. Ndak disapu sik oh. Tak enteni. Men ketok, men penak disawang ngono lho. Lah halah sing kudu nginceng kowe iki sapa? Taun resik-resik sik, guys. Wis disirami sik yo. Iki dek iki tak sirami. Lho, ndek ingi. Ben dolan yo nganu kudu resik-resik omah sik. Lah tak kira nasi coba parani. Ngene lho. Miring, nyapumu miring. Iki opo nyiram miring Mbak? Ngene lho, Bos. Ngene. Yo. Ngene ndelok. Lah ngene mata tapi Ora. Ya nek ngene kan resik oh yo, apik oh. Masa dadak marai kaca. yo aku nek nganu kon kok kon pucuke ngono kuwi kok. Sapa? Yo lemah entek oh. Ben bener resik-resik sik, guys. Engko lagi dolan. Ini kan dulu nyantal larane tok. Lho bancaan iki. Kancaan apa? Bancaan apa mbah? Pendaan kok nek gak salah. Gak salah. Nggih. Jadi disiram sik yuk. Ben gak kemauan ndak siram oh. Men ketok ruwes sik ngono lho. Dolanan kok cukup ora tak bak kok. Dolanan di luar rusak. Ora penak karo tanggamu yuk, dungo ngoti kabeh. Tapi aku ki yo los. Lah, lah kok ndang ngene. Lho, iya to. Ayo wis diparani neh ngono. Ngene lho, Bos, nyang syutingno aku. Nggih kon tak tuju dhewe ya gara Stres lek. Sik. Susune ketok. Yo wis ngerti awas sik, Sim. Oh karo ndoprak ngono. Iya to. Ya. Ya. Paham ngerti. Lah coba parane mengguri. Mana ndi? Mengalir ono wong apa Ya, dibong. kerok. Iya sik. Lek tak ikut lemah sik. Ngono kan ketok resik, guys. Aku ngantek. Jombar yo ya.
Biasanya tak kok ngene lho. Agak ganti nek sore. Dan di montore wis mbok terno. Wes. Nek sore. Tak kon terno sisan lho. Mbokmu nendi? Terus nah ini weng koyo. Akhir be nang karo. Piye? Guyu tapi kok yo nemen aku. Kayak mbok sing guri wis diresiki purung yuk. Manuk nan. Iki lho nan. Dhuwur lho nan. Iya manuk ora tak kakane mbak. Sing cilike. Awas nan. Jangan di situ. Dolanan kok. Ya Allah Ikra setono. Tuku ngono lho yuk. Iki tinggal bentak apa ya nek ben gele. Oh iya. Tak nggo bentak putek, Mbak. Nek pasaran tuku. Sesuk tak itu kan. Paling kontra apa? Rugi. Boya paling. Nah ini kan ketok resik guys. Ben mau tak kon resik-resik dhisik lagi nganu lagi apa? Sakjane aku wegah guys nek mau. Aku ki wis aku kuliah. Jane aku gak kuliah ngo. Males. Aku sampean kuliah udah. Iya, ndek iki rencanane aku pengen garap tugas. Keterak males. Sesuk dadi sesuk. Mas Aditi Mas. Kok duwe gua kowe ae aku yo ngono. Bae malah. Males guys aku rene tradialane ya Allah gak lumrah. Gak umum dalane. Cek mending Telaga Tuwung guys dalane iki. Lha iki cara gak diurutno yo. Nemen neh. Ora, malah nek sing halus. Ndek iki kayak malah Dijugeli kok ya. iya dijogeli terus disenipatno. Lumayan coba guai. Bapak Nanan. Iki lho sendok ning kene akeh lho, Dek. Burukna sing ngene-ngene iki lho yo, sing ketoke deklong-deklong kuwi. Masuk bentik duruk neh, Pak. Duruk neh. Gila. Ben apa pondasi tak duruk, Mbak. Ki omahe apa dipondasi, guys. Ki engko ayu dadi CEO. Dongde. Dari pondasi ini dhuwure sakmene, Dek ya. Walah keduren ya. Iya. Tapi engko pondasi masih tak sik. Sitak sik, ya ora apa-apa to. Pawon iki guri-guri lah. Guys, iki wis resik, guys. Sintia mbok apakno? Apa nendi? Ana tiga tikus lho engko. Nderne. Sini. Enek tikus e lho ning guri lemari nderne. Nan. Sini aku tak omongin Nan. Dek. Ganteng banget sih. Iki jenenge sapa? Nan. Nan sapa? Eri. Menghadap sini sik. Ya Allah ganteng banget. Kenapa wet diapakno Nan? Dipiyekno. Sendok dijaluk Nan. Dan jaluk Mamak ndang.
pisanku. Rene. Nan sini Nan. Dari sini hilang kabeh. Kecer ning arah kandu sono. Mosok. Nduk kae ra nganggo sendal yuk. Ndek iki kene randu golek brambang-brambang mbek Mas Adi ya. Wong turu. Lah cita kan tak kempet ngono lho. Oke nek rasa nek Lah numpak motor ndi? motor resmi. Ora enak sing jeglok antiku sing sitok kae kerasa langsung bendal mendhuwur. Sing sitok kan ora. Tak inget dulu. Sing sitok ora enak. Lah kabeh berarti ngono. Iya. Lah buyak wis wae nyapol ae jadi. Aja dolanan ning ngawunan to. Kuwi 30.000. Lawu wae engko. Ndep manukmu ndep pakani. Dia cek kene lho yuk. Penrat oke. Iki langkae wi manuk iki. Ganjel. Iki ditokno ibro. Gak. Ya makan. Gak mau. Iki dah. Sumiso ayo. Segane wae. Wis diloroi wong bareng kok. Gak gelem banget tak tinggal engko kaliren lho. Tak dipakani. Turun. Ora gelem. Aku nek tak tinggal kaliren petak gawa kok ya. Aku kok gak mentolo. Cepat bang. Nan pendidik. Nan. Telek tok engko. Jembokno. Mang apa ya Allah. Ora gelem kok dicangap dhewe, guys. Ayu iki stres tenan. Ya ora mangan kok nganu. Bongkos. Terongmu gak wah? Terong. Wah. Gowo ono lho. Lebat. Ora gelem kok. Engko mati no, nek tak pakani wewi kok ya nemen-nemen. Mau wis, ini tak lebokno engko mangan. Mas Dek. Aduh, koreku mbok sotok ning konoan. Toh yo manuk pedo. Gelem. Mangan pimu, tapi gak sido lah. Mau mbok tinggal wi yuk. Gelem ora yuk. Nek matane dulang sakno gedene dancuk tenan kok. Astagfirullahalazim. Refleks iki. Wong dulang so sak tungkel-tungkelan ndak. Lah Mas Edi malah gedine kok kuwi fungsi. Pakanane tahu guys, iki nek wis gedhe ngono regane 500.000. Anak itu mesti iki jere. Biasanya telu itu mesti tok. Siapa dipakannya ya musim besok sini. Wah wis malahane. Isen kameramu ya Mbak Putunge. Biasanya celangaan dek. Wes nanti balekno. Tidak ini loh mas ganduli kucing masamu. Jedok ada anak ngorok. Sapa? Kucing bisa membuat kono melompat nih gini. Ojo ning ngawunan, Sin. Engko delok sikile rupane abu-abu lho engko. Nang adek. Ayo Nan, pulang Nan.
Mantuk gak? Mantuk gak? Rene cek enek nyamuk. Sini. Ning pipi Nenan enek nyamuk. Delok. Berdarah. Berdarah, Nan. Ojo dolanan kowe. Ayo mantuk ya. Ayo. Iki tinggal. Engko mainan ning omah neh. Ya wis ben. Ya ayo mantuk. Ya wis nek gak mbok balekna aku mah mantuk. Ayo. Tinggal. Wes guys, sampai pulang dulu ya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.